Alhamdulillahilladzi amarona bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Durung ngaji wis dikai kabar BBM mundak, sembako mundak. Donga kula namung muga-muga sangune kiyaine ya mundak. Sa'adat al-fadil ulama anal kurama ingkang sangat kula takzimi, kula suwuni pangestu, kula suwuni pendungo sedaya para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh, sahibal hajah dan keluarga yang berbahagia, para bapak, para ibu, para sederek sedaya jamaah ingkang rawuh. Muga-muga sedaya binaringan rahmat barokah saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pangapunten ingkang agung. Jane kula mboten telat niku. Kula ten ngajengan ten jalan raya niku setengah jam. Mboten kesasar lali nggone. Kula diarani salah nggih kenging, soalnya kula pun sering ten perbon tapi kok lali nggone. Tapi nomor kali e panitia niku mboten enten sing ngubungi kalih supir kula. Supir kula rada bloon. Mboten roh ngene iso srengen tambahan muring-muring. Sing butuh endi ora dihubungi akhire moh goleki. Gak dibel ya sak teruse ora usah ngaji ngoten. Dadi setengah jam kula ten ngajeng mriku wau. Pangapunten ingkang agung yen kula telat nggih. Yen pangapunten sanget lan niki mangke badhe maghrib kula pun wonten acara meleh, mila ngajine cepet-cepetan mawon. Kula niki critane diaturi kan mauidzah hasanah. Nun sewu mauidzah hasanah niku penting, tapi ada yang jauh lebih penting daripada sekedar mauidzah hasanah adalah uswatun hasanah. Kathah tiyang sing pinter maringi mauidzah hasanah tapi mboten pinter dados uswatun ora pati nyaut to. Ibu jenengan yang semangat Ibu. Nggih, terutama Ibu yang jenengan semangat, kula nggih nderek semangat Bu. Tapi yang jenengan loyo, kula nggih katut loyo, aku kan tergantung kamu sayang. Terutama Ibu nek bapak wis gak nyetrum blas. Lan kula nek nyawang sebelah mriki kok seger ngoten. Napa nyawang sakene iki kok sepet. Kan wingine kula aturke leres ngendikane Sayyidina Ali, nggih. Sing iso nyegerne mripat nyahate mripat iku ana telu. Siji, melihat air jernih yang mengalir. Ningali banyu bening sing mili niku saged nyehatno mata nyegerne mripat. Sering-sering mawon terapi kesehatan mata, terutama kanggo sing sering lara belek. Satu, melihat air jernih yang mengalir. Dua, melihat penghijauan. Penghijauan itu mengandung ion positif, dapat menyehatkan mata, menyegarkan mata. Yang ketiga, melihat perempuan cantik. Aku menirokno Sayyidina Ali. Jadi nyawang wong wedok ayu ku mripat sehat, seger, ngoten jarene. Lah nek bapak sepurane wong lanang kok bojone elek iku gampang lara mata. Jenenganku jak semangat kok. Kathah tiyang sing pinter maringi mauidzah hasanah tapi mboten pinter dados uswatun hasanah. Akeh wong sing pinter nuturi wong liya tapi mboten pinter nuturi awake dhewe. Contone ya sing ngomong dhewe niki. Niku namine jarkoni, iso ujar tapi ora iso nglakoni, pinter ngomel tapi mboten pinter ngamal. Nek bahasa kula, serual bedah kecantol katil ora gelem dondomi. Kakean kocah, kakean dalil ning ora gelem nglakoni. Nuwun pangapunten. Nek perkara mauidzah hasanah sing dimaksud niki ceramah apa pidato? Indonesia niki gudange. Juara nek perkara ceramah pidato. Negara sak donya niki mboten wonten sing bandingi Indonesia nek soal pidato, soal ceramah, soal mauidzah hasanah. Wis to? Kula wangsuli. Negara sak donya niki mboten enten sing bandingi Indonesia.
soal pidato ceramah mau itu hasanah. Timur Tengah mawon kalah. Cobi jenengan tindak Timur Tengah mereka. Apa no Syria, apa no Kairo, Mesir. Ngertos Kairo gak? Dasen ni lo ngulon. Dasen ngulon terus nih. Corong becak yo pitung tahun paling tekan Kairo. Boten wonten ten Timur Tengah sekalipun model ceramah pidato mau idho hasanah koyok ten Indonesia. Di Indonesia niki luar biasa. Apa ae ana mau idho hasanae. Peringatan hari besar Islam sedoyo damel mau idho hasanah mulai tanggal 1 Muharram tahun baru Islam mau idho hasanah. Halo. 10 Muharram Yaumu Asyura mau'idzah hasanah. Peringatan Maulid Nabi mau'idzah hasanah. Peringatan Isra Mi'raj mau'idzah hasanah. Nisfu Sya'ban mau'idzah hasanah. Menyongsong Ramadan mau'idzah hasanah. Mangke istihlal halal bihalal ya mau'idzah hasanah. Uang ilo sak polai di mau'idzahi. Gawe omah dadi menempati rumah baru mau idho hasanah. Sak polae. Wonge mulai lahir ngantek pejah niku diparingi mau idho hasanah. Walimatul mana mau idho hasanah. Walimatut tasmiyah mau idho hasanah. Walimatul aqiqah mau idho hasanah. Walimatul khitan mau idho hasanah. Ulang tahun mau idho hasanah. Walimatul arus mau idho hasanah. Sing urung ana no Indonesia iki mau idho hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Ngantek wong mati lo dikai mau idho hasanah. Gini apa mboten? Nyatos mendak nyewu mau idho hasanah. Kathah mau idho hasanah. Tapi kenapa tidak mampu merubah tatanan masyarakat menjadi baik? Kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islam illa ismuh. Akan datang satu masa di kalangan umatku di mana pada zaman itu Islam hanya tinggal nama saja. Islam mongkariaran. Islam karek jenenge tok. Bakal teko sijine mongso ning tengah-tengahe umatku nenggone jaman kuwi Islam mau karek jenenge. Islam mung kariaran. Secara formalitas Islam, bungkuse Islam, wadahe Islam, zahire gebiare Islam, tapi batine memprihatinkan. Niki pun kelakon. Halo. Saniki lak kathah to. Wong sing agamane Islam ngakune tapi prilakune mboten Islam. Ngapunten. Koruptor-koruptor sing diburu KPK, sing ketangkep, sing digodhaki niku agamane rata-rata napa? Islam kabeh. Ana wong jenenge Islam tapi kelakuane ora Islam. Jenenge Islam pol Arab atik duwowo Ahmad Suratul Mustaqim Suratul Ladina Anam Ta'alim Wiril Maghdubi Alaihim Waladdallin. Tapi ora salat. Malah ana wong ndas-ndasane Islam tapi sikile PKI. Sirai Islam sikile PKI. Masya Allah. Berangkat Jumatan ni kopiyae lewinteng. Berangkat salat Jumat kopiyae linteng. Niku kan sirai sirah Islam to. Bareng mulih lo ijol sandal. Budal sandalan jepit mulih sandalan kulit. Niku sirai Islam tapi sikile. Lebih-lebih ngapunten nggih. Kita sekarang udah masuk wilayah ekstrim ritual. Understand? Ono sing yes, ono sing no. Kita udah masuk wilayah ekstrim ritual. Ngapunten nggih, lek Indonesia iki sik rondok luwung, Pak. Sik rodok mending. Warna bendera negara kita merah. Ayo sih jawab toh, merah, putih. Merah artinya
berani, putih artinya suci, nasionalis. Sama tak ceritani Saudi Arabia, jawab nggih. Niku warna benderanya. Astaga, sampean ben rontok pengalaman. Lek Indonesia merah putih, merah artinya berani, putih artinya suci, nasionalis. Sekarang Saudi Arabia itu benderanya warna hijau. Ono gambare pedang, tulisane Arab. Wis suwe nek tulisan Arab. Mosok tulisan Dono Coroko. Iya pancen tulisan Arab. Maksudku unine lho. Tulisane la ilaha illallah. Kula wangsuli. Genderane rupane ijo, gambare pedang, tulisane Arab. La ilaha illallah. Islam banget tuh. Ya enggak? Ya enggak? Oh, gaya itu wek-wek bareng ya. Mbah, mbah yang nggih ngene lho, mbah kok. Islam banget. Warna benderanya ijo. Gambar pedang, tulisan la ilaha illallah. Islam banget. Sama tak ceritani, tahun 2002 berlangsung pertandingan sepak bola antara kerajaan kesebelasan Saudi Arabia melawan kesebelasan Cina. Saudi Arabia gebiarnya Islam, Cina orang Islam. Pertandingan sepak bola itu berlangsung di Stadion Jeddah. Saudi Arabia jadi tuan rumah. Ya Allah, jenenge Stadion Jeddah iku beg gendera, penuh bendera hijau gambar pedang bertuliskan la ilaha illallah. Penonton beg gak muat-muat, tumpah ruah. Supporter memberikan dukungan semangat kepada kesebelasan Saudi Arabia dengan pekikan takbir yang menggelora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa stadion itu. Hasil akhir pertandingan tersebut skornya adalah 9-0 untuk kemenangan Cina. Uang-uang itu rasan-rasan nih kita tahlilan kalah karo singkek. Bapak Mas Tasih Kemutan, beberapa waktu lalu menjelang final Piala Tiger Indonesia lawan Malaysia, menjelang pertandingan final itu pemain sak ofisiale sak pelatihe istighosah. Kiai Piro yang mimpin istighosah, Ustadz sak pirang-pirang, berita nenang TV, berita nenang koran. Tasih Kemutan, Tasih Kemutan. Arep pertandingan final bal-balan ini lo istighosah, melibatkan Kiai dan Ustadz sak pirang-pirang. Begitu pertandingan final berlangsung Indonesia melawan Malaysia, ternyata dimenangkan oleh Malaysia. Lho ki apa istighosahe para kiai, para ustaz wis ora mandi? Apa istighosahe ora payu? Nuwun sewu, aja nyalahke istighosah. Aja nyalahne istighosah, aja nyalahne kiyaine, aja nyalahne ustate. Mboten adune salah sasaran. Ngobal-balan kok diistighosahi. Engko suwe-suwe wong biliat ya diistighosahi. Engko suwe-suwe wong togelan bareng diistighosahi. Pengen oleh nyantol istighosah ngawur. Halo. Indonesia niki mayoritas penduduknya beragama Islam. Tapi kengeng nopo? Apa-apa iki lho eleke kok tiba kene. Soale niki ekstrim ritual wae. Elek gawe atas nama Islam. Demo-demo nek sampean tingali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir di demo. Malah ana sing luwih nemen, Allahu Akbar, Allahu Akbar, toko diobong. Ngobong toko kok Allahu Akbar. Niki wong sing ora ngerti rumangsane maknane Allahu Akbar iki, ayo dong ngobong toko. Allahu Akbar, toko diobong. Sing duwe toko wedi, metu melarikan diri, menyelamatkan diri. Sing ngobong melebu, balik oleh gula, rokok. Ini jeneng Allahu Akbar dige ngrampok. Tingali ten gene TV nek wayah demo. Pauti putih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, teko sisih lor.
Sing teko kidul selayeran sirahe ditaleni tulisane astagfirullah. Islam mana? Sing teko wetan nggo gendera tulisane subhanallah. Islam mana? Teko kulon grutuk-grutuk spanduke gawedhi tulisane la ilaha illallah. Islam mana? Nah, polisine sing bingung. Batine polisi wong-wonge apa demo apa ngejak tahlilan. Akhirnya polisi ngander nganjir nate ngander sempritan diunekke prit al-Fatihah. Mboten sasarane. Kita mayoritas penduduk beragama Islam, tapi kenging nopo prestasi sing elek-elek niku lho kok tiba awak dhewe. Allahumma shalli ala Muhammad. Korupsi Indonesia ku ranking 4 sak donya, juara 4 alhamdulillah. Orang gendah. Wong korupsi ku alhamdulillah. Pornografi, porno aksi, Indonesia ku juara. Sponsor-sponsor yang ada itu sudah mengandung pornografi. Coba Bapak kula dijawab. Lek ana pabrik mobil nawake mobile ngono kae sponsore nang ngarepe mobil nang pinggire mobil ku gambare wong lanang apa wong wedok? Wong pakaiane brukut rapet apa setengah uda? Berarti sampean gelek mentelengi. Gambare wong perban lanang ya ora payu ge sponsore mobil. Sponsor sepeda motor yang ngono, sponsor perumahan, griya apa, perumahan apa. Ini gambare wong lanang apa wong wedok? Gambare tukang ora payu. Halo. Ya Allah, durung sing porno aksi. Artis-artis Indonesia ki rata-rata goyangane ngono kae. Mulai goyang ngebor, goyang ngecor, goyang gergaji, goyang patah-patah, goyang degek, goyang kayang, goyang meleding, goyang jengking. Sembuh. Hui, apal wong kancaku kabeh. Stasiun televisi sedunia ndak ada yang penayangan seperti Indonesia. Wis geleki stasiun televisi sak donya mim masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha wa jawiha. Ndak ono, Bu. Satu minggu tayang 172 kali tayang. Info taimen. Apa kuwi jenenge? Info info taimen. Ya yes, info taimen. Sing nyeritakno kabare selet merintis selebritis niku. 172 kali tayang dalam satu minggu coba. Akibatnya apa? Kenakalan remaja merajalela. Naudzubillah min dzalik. Subhanallah. Kita memang mayoritas beragama Islam, tapi halo. 87% penduduk kita Indonesia beragama Islam. Secara administrasi tertulis di KTP agama Islam karena sudah mengucapkan kalimat syahadat. Rukun Islam yang pertama, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Secara administrasi ten KTP agama Islam 87%. Muga-muga sing 83% wau sedoyo KTP-ne mlebu swarga. KTP-ne. Engko nek wis tingkat rukun yang kedua salat mulai memprihatinkan. Mestinya salat fardu maktubah itu sehari 5 kali, betul? Tapi masih banyak warga perbon yang sholatnya 5 hari sekali. Kita ewang ya teko kok iki. Ngone wis tekan zakat, tekan poso, tekan haji, lebih memprihatinkan lagi. Ya Allah, maka anak-anak kita harus betul-betul kita arahkan kepada agama yang benar. Millata Ibrahim Hanifah tadi. Ibu bapak, para saudara, saya jamaah yang dipun muliakan. Kita sebagai bangsa Indonesia kan harus bangga. Nggih, tapi nek dibangga-banggakno terus akhirnya terlena, kalah karo liyane. Ngapunten. Hubbul wathon minal iman. Cinta tanah air itu bagian dari iman. Maka orang yang agamis itu pasti nasionalis.
Tiang niku nek agamane kuat, mesti kecintaan kepada tanah airnya juga kuat. Bangsa Indonesia ki luar biasa, harus kita banggakan. Tapi karena terlalu sering dibanggakan, akhirnya kita terlena. Coba kalah karo luar negeri. Wong luar negeri wis tekan bulan nih rata-rata wis iso idek-idek bulan. Awak dhewe nek ape riyoyo sik geger perkara inceng-incengan bulan. Engkono wis idek-idek kok kene lagi nginceng. Kadoan. Halo. Niki tantangan ini anak-anak kita. Mulane ibu bapak putrane dididik sing sae. Sak sae-saene paringi dahar sing halal. Mpun ngantos kelebetan panganan haram. Man akalal haram asad jawarihu. Sopongi mangan barang haram, anggota awak niku gampang tumindak maksiat, gampang duroko, gampang dosa. Pun ngantos kelebetan barang haram. Ngalih dipun paringi ilmu sing cekap, aja nganti bodoh. Nomor tiga paringi contoh sing sae. Yang kedua, walaya buka minal qur'ani illa rasmuh. Al-Qur'an hanya tinggal tulisannya. Niki mpun kelakon. Bapak Ibu sing rawatan mriki rata-rata tendaleme wonten Quran nggih. Halo. Sing rawatan mriki rata-rata nggadah Quran nggih. Diwaos. Waos pendak Ramadan. Ngeten niki sementara tasik disimpen rapi ten lebete lemari nggih. Iya, terusno. Nyonyor. Wadeng niku gaya-gayanan tok ana tamu diceritani. Alhamdulillah, Dik, Qur'anku papat. Sing loro gedhe, sing loro cilik. Sing gedhe iki rupane abang karo biru, lah sing cilik iki kuning karo. Kok akeh men yo iya, Qur'anku papat. Lah tau diwaca to ora yo? Ya ora. Nanti ki apa yo ge duwe-duwenan. Bocah nom-nom yo ngono buku gaya-gaya. Rabi ku mas kawine Qur'an. Takoni naib, iki mas kawine apa dek? Al-Qur'an, Pak. Al-Qur'an, Pak. Naibe gerogi sampean. Wih, Qur'an ne mas kawine. Kadek penampilane oke, kopiah linteng, jase apik, sarunge apik, kalungan tasbih. Gerogi naibe jelas santri pondokan. Takoni, pian mondoke nanti dek? Lah niku, Pak Naib, mboten nate ngaji kula. Mboten saged maca kula. Lenger-lenger naibe lah yo, maca Qur'an ra iso kok rabi nganggo mas kawin. Quran. Ngerti naib lenger-lenger takon deh. Napa apa naib? Kok lenger-lenger? Mboten angsal mas kawin Quran. Ya oleh deh, wis apik timbang mas kawin remi yo apik Quran. Timbang mas kawin sekak. Ya Allah. Ibu. Ibu. Putrane kan ngaji Quran nggih? Putrane kan ngaos Quran nggih? Wong tuwa gadah putra saged maos Quran. Niku wong tuwae harapan mlebu swarga. Tak baleni, tak baleni. Pengumuman. Wong tuwa gadah putra saged ngaos Quran, niku wong tuwae harapan mlebu swarga. Kok amin to? Wong aku ora ndonga. Iki pemberitahuan. Pemberitahuan kok amin. Masa eneng seluruh warga masyarakat Perbon besok diharap kerja bakti. Amin. Mengakui kondo-kondo pemberitahuan. Amin kuwi lek ndonga, gak apan aku muni muga-muga. Nek rungokno sing cetha, pirengke sing cetha. Wong tuwa kagungan putra saged maos Quran, niki wong tuwane harapan mlebu swarga. Lho amin maneh. Sejan rang gendah wong Perbon. Jenengan gadah putra saged ngaji Quran, putrane jenengan jak dahar sesarengan, niku dosa jenengan diangkat Gusti Allah. Jenengan dibebasna saka neraka. Al aulad hirzun minan nar wal aklu ma'ahum bara'atun minha. Anak itu benteng dari siksa neraka. Mangan bareng karo anak sing iso ngaji Quran. Mangan bareng karo anak sing iso ngaji Quran, iku harapan mlebu swarga. Ya Allah, enak nggih. Ibu, Bapak. Bapak jenengan remen napa mboten? Gadah anak pun senengane euy. Euy. Remen napa mboten? Mboten remen. Lah nek jenengan mboten remen, jenengan ya kudu prei. Lehmu euy inang prei.
Bapak sampean seneng duwe anak senengane kopek Remi. Siang. Mi ngono. Seneng mboten? Sampean yo lereno. Ibu. Ibu. Sampean seneng di anak wedok nyelatunan seneng napa mboten? Ya sampean yo aja nyelatunan. Bu sing sebelah kene, sampean di anak wedok cerewet remen napa mboten? Sampean aja cerewet. Ibu kepingin gak ada anak sing sregep ngaji Quran napa mboten? Oh sampean yo sregep po. Janji sampean sregep ngaji Quran. Ya Allah. Mangke anak-anak sampean nak sregep ngaji Quran. Anak niku manut tiyang sepuhe. Allahumma shalli ala Muhammad. Yen tiyang sepuhe sae, anak nggih sae. Tapi yen tiyang sepuhe awon, anake nggih awon. Kula tak cerita nggih, ngapunten aja diguyu. Kula biyen nalika tesih alit niku nate nyolong. Tau nyolong. Ya mbuh saiki kok diceluk kiai. Napa nyolong? Alah, tapi kula mboten ngertos nek nyolong niku dosa. Sek cilik kok ora ngerti aku nek nyolong ku dosa. Nyolong dondong wae tangga. Eling aku sampai saiki. Urung kenal sampean apa kula wektu niku. Paling nek ngerti sampean di dondong tak resiki kaya biyen. Kula niku ya Allah kewenangan sing duwe lo diwedekno. Ayo nyolong tak kandakno bapakmu. Masya Allah nangis-nangis kula ngaput wedi kula. Aja kandakno bapakku aku digapuki bapak tenan. Nangis soalnya bapakku gak tahu nyolong. Bapakku apik mulane aku diwedekno tak kandakno bapakmu. Wedi yo. Bocah saiki diomongi tak kandakno bapakmu ora patek wedi yo. Bocah nyolong jambune tanggane ya konangan diwetekno. Ayo nyolong jambuku kandakno bapakmu. Tepak kandakno kae wonge nang dhuwur kae, nggo plastik kresek kae. Ah, kuwi mek ngewangi tok. Ngoten, nggih. Al-Qur'an itu mukjizat dan mukjizatnya Al-Qur'an midad ila yaumil qiyamah. Abadi, lestari sampai dino kiamat. Di saat mukjizat-mukjizat yang lain sudah enggak ada, karena mukjizat dari para nabi dan para rasul itu semuanya sudah bisa diterjemah dalam ilmu pengetahuan modern. Allahumma shalli ala Muhammad. Mukjizate para nabi, para rasul liyane niku wis iso diartikan dan diterjemahkan, diimplementasikan dalam ilmu pengetahuan modern. Contoh. Bocah saiki lho diceritani Isra Mi'raj wis ora patek gumun. Le Kanjeng Nabi ku biyen Isra teko Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Masjidil Haram ki no Mekah, Masjidil Aqsa neng Palestina. Lah Mekah karo Palestina kuwi jarake 600 km. Kuwi mek lailan le ora sampai suwengi, gak gumun. Wong saiki wis ana pesawat jet. Sak uwesan wes ya tekan gon. Nabi Musa le kuwi mukjizate kapan tekene dicemplung nang gawan iso modot srut dadi jembatan. Ranggumun saiki wis ana jembatan Suramadu. Luwih dawa timbang jembatane Nabi Musa. Jembatane Nabi Musa paling 2 kilo. Le Suramadu ke meh 6 kilo. Le Nabi Sulaiman kuwi mampu bicara dalam bahasa binatang, iso omong-omongan karo kewan, iso merintah kewan. Halah, orang gumun, ndak pemain sirkus kuwi. Lumba-lumba dikon pencolotan yo iso. Macan dikon robos gelang-gelang api yo iso. Orang gumun, ketek kon rokokan yo iso. Orang gumun, gajah kon bal-balan kon basket yo iso, kon melayu yo iso, kon baris yo iso. Lah ana sarung cap gajah baris. Le Nabi Dawud ki mukjizate kapan bengok maca takbir Allahu Akbar wong eno Tuban dirungokno ke Surabaya iku krungu le. Alah ranggumun saiki wis ana HP kok. Rasa bengok-bengok malah kleset-kleset. Siji no Tuban, siji no Malaysia. Halo. Lagi ngapain, say? Malah iso chattingan bareng. Ketok wonge sak ngomong-ngomong iso ketok sak wong-wonge pisan sak apa-apane lo ketok. Ranggumun. Halo. Le
Wong HP ku saiki lak mboten barang aneh to, Bu. Wong ngarit gawenane HP kok. Sing lanang ngarit, sing wedok ngasak SMS-an. Ngasaknya dapat banyak enggak, Ma? Lumayan, Papa, dapat setengah sak. Papa sendiri karo ngarit udah selesai belum? Belum, Ma, bentar lagi ini sudah setengah sak munjung nih. Le Nabi Nuh niku mukjizate perahu le. Wayah banjir bandang sak donya kelem kabeh. Umate sing gak manut kerem, kelem kelelep mati kabeh. Umate sing manut ditumpakke perahu selamat. Alah orang gumun. Saiki wis ana kapal laut to. Indonesia wis iso gawe to kapal laut. Pernah itu dulu dibikin kapal laut Indonesia diberi nama Tetuko. Sing tuku ora teko-teko. Sing teko ya ora tuku-tuku. Indonesia ya asline iso gawe pesawat terbang. Kae dijenakno Gatot Kaca. Pesawat terbangnya jenenge Gatot Kaca, gagal total kokean cocot. Al-Qur'an ini mukjizatnya midad ila yaumil qiyamah, abadi ngantek dinten kiamat. Mulane putra yang sholih, putri yang sholihah itu harus berkarakter Al-Qur'an. Al-Qur'an pendidikan dasar. Pun ngantos gadah anak mboten saged maos Qur'an, pun ngantos gadah anak mboten ngaji Al-Qur'an. Saestu niku pesen, innalillahi ta'ala ahlan fil ard. Sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Kanjeng Nabi nate dawuh ngoten, Gusti Allah iku duwe keluarga ning bumi. Para sahabat kepireng ngoten gawok, tanglet. Man halillahi ahlun ya Rasulullah? Apakah Allah punya keluarga wahai Rasulullah? Na'am, lillahi ahlun fil ard. Iya, Allah punya keluarga di bumi. Man hum ya Rasulullah? Siapa keluarga Allah? Alladzina yaqra'unal Qur'an ghuduwa wa 'ashiyya. Orang-orang yang sregep maca Al-Qur'an. Niki pun badhe Ramadan persiapan lho nggih. Tapi insyaallah nek perbon pun do ahli maca Qur'an kabeh. Kula tingali potongane nek wong perbon minimal setahun wis do khatam juz amma. Kanjeng Nabi lo sumpah, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan pembaca Al-Qur'an, dia akan dimuliakan Allah. Dan demi Allah, siapa yang meremehkan merendahkan pembaca Al-Qur'an, dia pun akan direndahkan diremehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qur'an nggih. Qur'ane nggih. Wong omah-omah niku nek kepengin barokah, keluarga kepengin barokah, nawwiru buyutakum bisalah wa qiraatil Qur'an, mumpun ngantos ninggal maca Al-Qur'an. Al-Qur'an niku bahasa Arab. Bahasa Arab niku bahasa swarga. Dadi tiyang ten swarga benjing sedaya nganggo bahasa Arab. Wong ndi ae ahlul jannah ala lugatin wahidah, lugatil arabiyah, penduduk surga itu semuanya pakai bahasa Arab. Wong Amerika, wong Inggris, wong Prancis, wong Afrika, wong Kamerun, wong Jepang, wong Korea, wong Indonesia, wong Hong Kong, kabeh nganggo bahasa Arab lek mlebu swarga. Beda karo penduduk neraka. Wa ahlun nar ala lugatihim fid dunya. Nek penduduk neraka ngangge bahasa sesuai bahasane nalika ten donya. Wong Amerika mlebu neraka, non neraka nganggo bahasa Amerika. Wong Prancis mlebu neraka, non neraka nganggo bahasa Prancis. Wong Cina singkek mlebu neraka nganggo bahasa singkek, non neraka. Hanya cuilan gendeng. Cuilan seng ngono. Wong India kok mlebu neraka yang nganggo bahasa India. Caya caya bumbune gule, ketumbar, kemiri, jahe. Lho nggih. Wong Inggris mlebu neraka nganggo bahasa Inggris. Wong Kamerun mlebu neraka nganggo bahasa Kamerun. Wong Australia mlebu neraka nganggo bahasa Australia. Wong Jepang mlebu neraka nganggo bahasa Jepang. Wong Perbon mlebu neraka nganggo bahasa Perbon. Lah wong Bojonegoro mlebu swarga bahasa Arab. Kok lho sak karepku to. Maksudnya nyekelim mic aku kok. Lah nek mboten saged bahasa Arab ten swarga ya merana menderita. Pengen napa ora iso ngomongnya kok. Kan nganggo bahasa Arab to. Ono swarga ora ono. Kondile ora ono. Ono swarga ora eneng, penondi kang ora ono. Bahasa Arab kabeh.
pengen semangka, ya malaikat khudli albiddi, malaikat ambilkan aku semangka. Ngono, dadi nek ra iso bahasa Arab yo pengen apa ora iso ngomong. Longak-longok lolok-lolok koyo pintu anyaran. Merana menderita, mulane sampean timbangane ra iso wis ra usah nang swarga mawon nggih. Mboten usah nggih. Nggih apa nang swarga merana. Pripun? Ngoyo ten swarga. Nah, elingo pusate bahasa. Pusate bahasa kan mek loro, iya karo ora, nggih karo mboten. Nek bahasa Inggris yes karo no, nek bahasa Arab la karo na'am. La niku negatif, na'am iku positif. La niku maksude la ilaha, na'am niku illallah. La ilaha illallah. Encepno tenanan. Nggih? Nggih? Mulai keng donya supaya iso digawa ning gone swarga benjang. Man kana akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah takhalal jannah. Sapa so, wonge akhir ucapane teko donya la ilaha illallah mlebu swarga. Ten swarga mbukae gawe kunci. Kuncine swarga miftahul jannah nggih la ilaha illallah. Ampun nate kula aturna winginane ten perumahan mriko. Tasik kemutan nggih. Eh ora usah dibaleni maneh. Nomor 3 wala yabqa wala yabqa wa masajiduhum kabira walakinnaha kharabun anil jamaah. Masjid gede-gede tapi kosong sangka jamaah. Niki pun kelakon napa dereng? Oh, sampun pol. Masjid saniki gawedhi gede tapi jamaahe ya Allah, terutama nek subuh. Melas nelongso banget. Kadang ngono salat subuh ten masjid niku, sing nabuh beduk ya wong kuwi, sing azan ya wong kuwi, sing pujian ya wong. Ayo tebu dewangi aku. Sing nabuh beduk wong, sing azan ya wong kuwi, sing pujian ya wong kuwi, sing komat ya wong kuwi, sing imami ya wong kuwi, makmume ya wong. Masa eneng imam kok sak makmume ya kok wonge sik enom, wonge wis mambu lemah. Parek esok azan subuh ngelek-ngelek as-salatu khairum minan naum. Bar azan nih karo ngenteni wong, ngenteni menawa neng sing teko. Pujian cah pujian. Pujiane wong tuwa. Sampekan Allah. Allahil ngabdi subhanaka Allah watu e mlebu speaker wa bikamti de krungu ana jeding ana wong kraca-kraca-kracek lah oleh wong saweneng oleh kanca jamaah kang nata kang to sing budal. Kepengen roh kan penasaran, terus no pujian karo nginceng kau cendelo. Ngalimum bil goibi. Lah, wong nyuloh kodok tiba. Emong nyuloh kodok mek mampir nguyuh to. Mampir nguyuh yang balik keluyur keluyur keluyur. Kurang ajar kai. Lu mangsa ku ape melu sholat, kok mek nguyuh to. Terus ke pujiannya wa syahadati Allah. Nelongso. Wis keselen katok le pujian gak ana wong sing mara. Timbangane ora ana sing teko. Kok mati ae kesuwen. Ngwadeg komat Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kayang alal sholat, kayang alal pala. Wong tuwa kata komati sholat, kata komati sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Melah sholat dhewean bu. Nah, dalam kondisi seperti itu kan dianjurkan untuk niat jadi imam. Saking pentingnya mburu fadilai jamaah, kon niat dadi imam. Lemakmume sinten? Menawa ana jin-jin sing ngetutno melok salat. Lho, sing kena khitab kewajiban salat mboten namung menungso. Jin kan yo wajib salat. Mulane kan niat dadi imam. Engko menawa ana jin sing makmum, dhek niat dadi imam. Nawaitu usolli fardhu subki roke ngateni mustaqbilal. Enten sing namine ngateni.
Ngapunten Mbok Dhe, ngapunten. Mboten ngateni mriki, ngateni Amerika kok. Maksudnya kan wong tuwa biyen karepe rok ateni lho ora iso muni, rok ateni, rok ngateni. Mustaqbilal kiblati, adaan imaman lillahi ta'ala. Wow akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Kayak sampai rampung lah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lah kok ana amin tenan to no mburi? Amin. Mikir wong, ora krungu wong no jedhe. Mau eneng kraja-krajak ya wong nyuluh kodhok. Ora krungu kleset-klesete wong maku, kok ana sing amin no mburi iki sapa sing amin? Ulune langsung pengkorok-pengkorok. Sirahe kawedi rambuté jebobok. Sapa ki sing amin? Ngejer dhewe wis kadung wedi. Jane ape maca surat sing rada dawa. Wis kedhisian wedi, oper haluan bandeng setir. Maca sing ndekul huwaile. Karo pengen terus apa sing nang nguri melengak maca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu akad. Allahu somat. Ketok ireng-ireng. Jenggote dawa matane sak lepek-lepek. Oh aget lam yalit semabot walam. Yula tolong. Tolong. Lali mikir speaker gak dipateni. Jadi suarane tolong-tolongi klebu speaker. Nah wong desa krungu parek isuk ana tolong-tolong sumbere teko masjid gemberuduk moro kabeh. Bareng tanggane do teko dhekne njeblablah karo menggeh-menggeh. Takoni tanggane, sampean kena apa Kang? Aja takon. Aja takon. Aku tak noto ambekan dhisik. Tanggane iki ana sing mijeti, ana sing ngeroki, ana sing ngekeki balsem, ana sing nglabur minyak kayu putih, ana sing ngekeki ngombe iki lho Kang nang diombe sik. Ya tak ombe ni sik. Ombe ni. Aku tak ngombe dhisik. Aja diguyu. Aku ngelak tenan iki. Ngejer aku iki. Tak ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jahe topo kok ora kerasa belas ini. On ge. Wis, ya wis gak kerasa ndah. Saiki ambekanku wis penak wis. Wis lega aku. Lah sampean ki kena apa to Kang? Ngene. Aku ki mau lak salat dhewean. Lah gak ana kancane to Kang? Kanca sapa wong dapuramu tak celuk ya ora mara. Aku wis bengok as-salatu khairum minan naum kana sing mara. Aku salat ijen. Aku iki mau niat dadi imam. Bareng aku maca petekah. Ora iso muni Fatihah. Aku ana sing amin kok mburi. Aku luwi langsung bengkorok-bengkorok, sirah gedhe rambut jebobok. Aku wedi tak plengaki. Ketok ireng-ireng jenggote dawa mripate sak lepek-lepek. Aku semaput mula aku bengok tolong. Tolong. Bareng aku muni tolong-tolong kowe kok do teko rene kabeh. Hek mang tak celok as-salatu khairum minan naum gak ono sing mara. Ya wis timbangane ngono mulai sesuk azan subuhe tak gantine tolong-tolong ae. Apa perlu ngoten nggih? Lah timbangane dicelok enak-enak. As-salatu khairum minan naum. Gak ono sing teko, wis ganti wae. Tolong, ngoten mawon nggih. Ben do mara. Masyaallah, wong niku umpama ngerti fadilah jamaah Bapak Ibu, law ya'lamun nas ma fil jamaah la atauha walau habwan. Andaikan manusia tahu fadilah yang ada dalam salat jamaah, mereka akan datang berbondong-bondong meskipun dengan keadaan mengesot. Ya memberangkang saking gedene fadilah. Wong setruk lho njaluk budal jamaah. Ampun wong semper-semper kepengin diterke salat jamaah. Sayyidina Umar bin Khattab niku nate ketinggalan jamaah. Kebun kurma sing paling luas, kebun kurma sing paling dadi panen diunduh, ngunduh kurma saya ketiduran. Begitu bangun geragapan, ya Allah, wis masuk waktu
jamaah asar. Langsung wudu cepet-cepetan mlayu teng gene masjid. Karena kowe pengen nututi jamaah salat asar. Begitu tekan masjid, jamaah pun rampung. Ya Allah, nangis Sayyidina Umar. Masya Allah, aku kehilangan jamaah. Ya Allah, aku kehilangan jamaah. Nangis kehilangan jamaah. Sami nggih kalih tiyang perban nggih. Prakatek. Wong perban budal nang masjid tapi jamaah unglu-unglu tekan masjid tok wis rampung. Lah wis bar balik. Balik ora kok mulih kok mampir warung. Kadang sik kobri jol sandal bareng. Ya Allah, niku sik di nomor muhasabah. Apa sing gara aku kehilangan jamaah? Gara-gara kebun kurma. Gara-gara panen kurma, kebun kurma iki aku kehilangan jamaah. Langsung seketika kebun kurma tak sedekahno. Wis ngilangno jamaah. Ndahne wong perban ngeten nggih. Sing di sawah wombo 5 hektar panene 2-3 gara-gara ngeramut gabano sawah kehilangan jamaah. Sawah 5 hektar sedekahno. Ana wong duwe sapi 7 lewu-lemu. Kehilangan jamaah gara-gara makani sapi. Sapi pitu sedekahno. Ana ibu-ibu keri jamaah gara-gara ngombongno pitik. Pitik rong kandang sedekahno. Ibu-ibu ketinggalan jamaah gara-gara ngentasi pemenan. Pemenane sedekahno sak biha-bihane. Ya Allah. Ana wong sugih gara-gara ngelapi mobil kehilangan jamaah mobile sedekahno. Bapak gara-gara kelangan jamaah perkara ngeterno bojone no pasar. Bojone Dik, dik gara-gara ngeterno sama no pasar aku kelangan jamaah dik, sama tak sedekahno. Jere sing wedok, tepaan pak, aku wis oleh ijol sing luwih apik teko sampean. Lho niki maksudnya saking pentingnya jamaah, nggih. Bicara tentang masjid tentu saja bicara tentang sholat. Kalau bicara tentang sholat, perintah sholat itu didapat dari Isra Mi'raj dan perjalanannya itu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, minal masjid ilal masjid. Ini artinya seakan-akan sholat itu harus dikerjakan di masjid. Jamaah nggih. Kemoga wonten manfaate sing kula aturke. Nggih, pangapunten ingkang agung tuan rumah, kula mboten saged nderekaken acara ngantos rampung. Menawi wonten ramah tamahi pangapunten ingkang agung keranten buru wekdal kula badhe maghrib nggih pangapunten menika langsung badhe nyuwun pamit badane ndonga sareng-sareng kita ndedonga sawibul hajal lan putra ingkang dipun khitan Nak Ardi Ferdian Ma'ruf moga-moga dados putra ingkang sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Rabbi Ighfir Li Wa Liwalidayya Wa Lil Mu'minina Amin Ya Rabbal Alamin Allahumma Salli 'Ala Sayyidina Muhammadin Wa 'Ala Alihi Wa Sallim Wa Radiyallahu Tabaraka Wa Ta'ala An Kulli Sahabati Rasulillahi Ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma Ja'al Jama'ana Jama'an Marhumah Silatana Silatan Mubarakah Tafarruqana Min Ba'dihi Tafarruqan Ma'sumah Allahumma Rabbana Ya Rabbana Taqabbal Minna i'udzurna aqiqatana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila tariqil mustaqim allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa talamidana wa ahlana qauman wa jama'atana min ahli al-'ilmi wa ahli tuqa wa ahli al-qur'anil 'azhim wa ahli sunnatil jama'ah li sidqi wa lil khair wa sanah fid dharain wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-kufri wash-shirki wal fasadi wash-sharri wad-dhayl rabbi ij'alna muqimina as-salati wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab allahumma barik lana fi rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa mawfirati wa ridwan ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Rahman ya Daimal Ihsan ya Muhawwilal Ahwal hawil ahwalana ila sanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya Aziz ya Mutaal ya Miftah ya Mifdal Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min asy-syarri kullih ya man biyadihi al-khayru kulluhu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin saestu nyun pangapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.